Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangaken nami kula Singgi NPM 1960 saking program studi pendidikan guru sekolah dasar Universitas Muhammadiyah Magelang. Ing kesempatan menika kula badhe nyawisaken video pembelajaran babagan nembang macapat. Menika salah setunggaling tugas mata kuliah pendidikan bahasa daerah ingkang dipun ampu dening Ibu Dr. Galih Istiningsih, Magister Pendidikan. Kula badhe nyekar mijil laras pelok patet bareng. Sugeng midhangetaken. Lulu monem nam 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 monempi molu mopi monem monampi monem luro ro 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 luro pi nempi rolu ro pi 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 ro lu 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 nempi ro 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 lu pi nem pomakaki padha dipun eling ing pitutur ingong sira uga satriya arane kudu anteng jatmika ing budi lurus sarta asis